Halo dulur Jukung, izin melintas nggih. Lah iki dalan Rembang Blora lho, iki belok kiri teko gapurane dusun Jukung lho. Lah iki MBG-ne lho, tutup MBG-ne lho. Urung do buka lho, soalnya bodo iki lho. Lah iki aku dhewean iki munggah lho dalane iki lho. Umpama kendaraan muatan-muatrene ya rada ngeden soalnya munggah lumayan dhuwur iki lho. Alhamdulillah lor iki cuacane panas lor. Iki aku ceritane rene iki di requesti Mas Rudi Jambul lor. Wah ape tak jarene nak rene ape diampirno lor. Engko jajal engko tak telepone engko diampirno tenan ta ora lho. Lah iku ana belok kanan iku tekan ndi ya lor, ana tembusane ta ora ya lor. Soalnya ape mangkat rene mau tak telepon wonge ora aktif lor. Bisa turun mbak piye lor, aku sangkir meluncur ngono nganggur lor. Jarene apa diampir omahe lor. Lah iki ana buk lor, tak kira iki batas dukuane jebule malah ora lor. Iki ana warung kopi lor. Aku lanjut ae lor, bendang teko omahe lor. Lah iki ana bale desane lor, iki belok kiri ana ya iso lor. Lewati lor gange lor, aku belok kanan ae lor menuju omahe Mas Rudi Jambul lor. Lah iki masjid Desa Jukung lor. Nah, sing sebelah kanan oren iki MT apa madrasah ta apa ya lor. Iki dalane ya munggah nek lor. Ah ning kene iki dondonge wage lor, ya ana rambutan barang, ana gedang barang lor. Lah iki kira-kira tugu apa ya lor, kok kaya nganu lor lor. Kok dienceloki manuk barang lor, iku kira-kira tugu apa ya lor, sing wong kene do ngerti, do komen-komen ya lor. Ta dulure duwe dulur ning kene do diteki ya lor. Lah iki wis sampe teko Mas Rudi Jambul lor. Lah aku ning kene leren derek tanglet Bu grene Mas Jambul niku. Lah iki dapukane lor sing request lor. Lah anak ngene lor, request iku iki wonge lor sing request lor, dadine iso ngamperno aku lor, aja request nyepil desa nganggo lor. Lah kaya Mas Rudi Jambul iki apik lor wonge lor. Request terus dibaturi ngubengi dukuane ngono lor. Sing tak jaluk iku ngono lor, ora mampir terus mau sugati ngene ora, penting ya mau ampirno mam terus modono kene mlebu gang kene Mas. Dadine iso mubeng apik nyepile dadi iso sempurna ngono lor. Lah iku gerobake durung mangkat soale ya tahun-tahunan